SS sing dhuwur dilakokno bola SC bola. Oke tok wis. Belute. Lek ana sing lungguh ya gak mari, Cok. Lungguh saking kesel. Marino jam. Ngrempol berarti ratune pinggir kene berarti. Dan modal nanti, apa deh nanti, tinggalnya deh. Baru mulai kan? Menunggu kepastian nih. Merenungi nasib. Terima kasih. Matur nuwun, semoga panjenengan semoga bermanfaat. Awas kalung-kalung. Mangan. Kerja guyub rukun mangan. Wis ya. Oh. Ngono mosok aku ketinggalan terus. Lho lek wong NU lon isine lak Mangan. mangan. Sing tahu-tahu lho sing etokno jelas. Oke wong, ini wong. Iki tukang masake. Oh. Metu dhewe. Ayo Pak Joko, ajar terus. Hati rek usah murat. Si, ayo mangan si. Cendang gede si. Ora kena gawe live ngono.